Okay. Senengan. Kaping telu asih marang sedulure sapa? Kok mas aku nyangge miki iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek kena. Wilujeng dalu dumateng para tamu undangan, warga masyarakat Waung, khususipun keluarga besar Bapak Susopo iki mau. Susumilek. Susopo Mas? Suyatno. Bapak Suyatno kalian Ibu Srini. Ya, bener. Anggenipun dalu menika nganakaken tasyakuran khitanan sapa? Nganten ngunduh mantu. Oh, alah ngunduh pelem mantu. Ngunduh mantu Mas Rizal pikantuk Mbak Eka. Iya, Mas. Iya. Mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Allahumma amin. Sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kene kene ape nyapa? Kowe lak anom becek lho kowe. Bajune kowe lak sithik omonganmu kowe mesti becek. Aku becek karo cah cilik-cilik iki mau. Aku iki karo Pak Yatno iki wis kanca kentel, Mas. Berarti termasuk keluarga umbel. Maksudnya iki kanca plek. Cek lak kanca kentel. Lak plek. Kenal karo Pak Yatno iku wis suwe. Con nek mana? Rikala jaman sawono Pak Yatno pas dolan ning gone Mbulu. Nyapa biaya ora enak kuwi. Aku lak buka usaha ning kono to, Mas. Bakulan. Bakulan apa? Bakulan kroto to, Mas. Kroto ki apa? Kroto ya pakan manuk. Manuk iso apa? Manuk Pak Suyatno. Manuk ocehan tegese. Senengane manuk. Yo senengane iki ngingu manuk. Alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe diundang khusus spesial memberikan hiburan khusus keluarga Pak Suyatno. Pak Suyatno luar biasa. Wah, tenan iki ngerti nek percil CS pentas ning kene lembu peteng macet. Nyapa? Mosok gara-gara iki perbaikan jalan. Oh iya. Ya ngomong-ngomong perbaikan jalan. Nembang ya, Mbak. Nembang. Lah jenenge glegere kaya sampean kuwi munggah panggung mesti takon nyumet diesel. Nyumet diesel aku iki kan ya pesinden ya penyanyi campur sari, Mas. Biasane campur telek. Eh maine ning kandang. Berarti emang iso tenan. Ya iso ta, Mas. Lah aku melu Mas BJ. JB. BJ iki budaya Jawa. JB iki Mas JB sering to? Kowe sering. Iya lah iki mau kan ya nderekne ayahe. Berarti bintang tumo. Tamu. Aku mau kan ya melu ning Lumajang ngono. Terus dobel rene mlane aku rada telan. Lah ning kono lho maine lho sik jam 09.00 iki sik jam yamene perjalanan. Lah sing usung-usung terop. Walah. Berarti telat awakmu. Ya telat, Mas. Pirang ulang. Ya sangang ulah. Telat itu tuh maksudnya telat meteng rumangsaku kok iso paring hiburan. Ya. Tembang ya, Mas ya. Sembarang. Klasik apa rekreasi? Lah kok terus sing ngenteni bapake sapa? Aku sekedang aku iki kok JP tak kone kene mari kene banyol. Gentenan to? Ya gentenan. Bapake mambengi nang munggah panggung ketopran karo aku. Khusus campur sari ini sama JB lah itu tak kan itu ya dijak kamu ngedang paling gak perah men JB itu kan main ya udah dijaran lho kok perah men jaran ini lakonnya apa jadi apa ya paling gak ini anu lakon anu apa ini Bojonegoro apa Bojonegoro ya mas ya mbok dak apa ini Daud sopo Apling Darmo lah ya mau Darmo Dapuk mliwis putih. Dasku keterangin, Mas. Ya iya. Keterak kipas angin nang jelek iso. Nembang minor, A minor. Kae lho. Oh iya kae lho. Ngene lho, Mas, lho. Alamat. Itu kuwi, Mas. Anu ning anu lho. Lho. Cecil. Buka marang sedulur. Buka gawe bocah.
kudu kuwi ya pun lewancak men kok jagalah istri bisa menang ora enggak bisa bisa pertemuan kudu kuwi baru sekarang baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya kata kata coba tabu termasuk iki manten manten sungguh senangnya pengantin baru sing soro tukang sor asik wakwop piye kok jenenge manten anyar iki ya kuwi lagune sing arame yo ngono kuwi manten iki mbok janda anu pantun janda oh pantun janda iya A poke A minor liane A minor ndak ana ya wis poke nada dasar A minor mas kuda yang mana kudanya kuda yang mana kudanya mana mana kudanya coba bolak-balik kuda yang mana yang kau sukai kuda yang putih berambut pirang janda mana yang kau cintai janda yang putih Noe. Berambut bisa bergoyang asik eneng kelopo cacahe limo dipecah siji Pak Suyarno muga panjang yuswa akeh rejeki eneng bantal eneng bantal di atas kasur sambil makan ikannya pati Mas Fahrizal panjanglah umur semoga Mbak Eka sehat lahir batin mangan tumo ayo ora nek liyane to mangan sego radian sego mangan boto aduh radian sego enek sego enek jajan mangan sego mangan sego kowe abengane sapa Pak Yatno aku wis ibuke Srini ayo mangan apa? Mangan pari. Malah ya ora kena dipangan gatel goblok. Pari di gadok kowe. Roti. Ya kenal. Tuku roti. Tuku roti. Nang Indomaret. Nang Indomaret. Nang Indomaret. Kocone ombo. Ibu Srini. Ibu Srini kato erapet ya kowe gede apa digawe kancane kowe digawe roti diganti ganti ya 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 mangan roti ning ngarep papan ya ada papan ning dhuwur ketan Ibu Srini yang dermawan saya tunggu
saya tunggu mana sawera. Jangan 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 mlebu dulu, jangan metu dulu, biarkan saja aku merasakan dulu. Tereret mlebu terus metu, nek wis mlebu aja metu. Tereret nek mlebu metu anuku dadi lindu. Ya ampun, ya ampun, badar badar judule ya menoh wanita rainoko tutup.